ngedalaken putra kula Ayu Widi Yuwana ingkang badhe dados kalih Mas Galih pramila kula matur dhumateng Bapak Naib Andesaya wasaya dhumateng Bapak Naib supados nalikaken minangka wakil wali saking kula mekaten atur kula matur suwun. Matur suwun dhumateng Bapak Wali Bapak Irwan Istanto yang panjenengan ngersaya dhumateng kula supados nalikaken putra haji panjenengan kenami Mbak Ayu Widi Yuwana dikaturan Mas Galih Alfian Pratama kanthi mas kawinipun atau putra Sintoro yang sampun kaweatune kula tampi wali. Dhumateng kula disuwun dan kula ngesami ingkang sateguh kehormatan minangkani pamunipun saking Bapak Zulhana Istanto ing dados wali. Kula terus saya supados nalikaken putra aslinipun ngenami Mbak Ayu Widi Yuwana dikaturan Mas Galih Alfian Pratama kanthi mas kawinipun atau putra Sintoro yang sampun kaweatune. Wajahnya menggarawu panjasami kasuhun paling pangestu doa pamuji mugi-mugi calon isang kematan kekalian ingkang badhe nabi jasa mangke tansah dipun paring rahayu wilujeng ing sami kula ing sedayanipun Allahumma amin. Ing menika sadaya ing sadaya sampun dumugi akan kabeh katindakaken para sami kasuhun mugi kepareng haneksen. Sajengipun bocara akan kasuhun kita para wadani kadhe ingat lain nyebut asma'ul Allah Subhanahu wa taala kula dherekaken sesarengan kadipun awali kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wawasanipun kita awali kanthi khutbah nikah Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alladzi basyara al-mu'minina bi anna fadlan kabiran. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi dzakara wa dzakara katsiran. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum أقبلكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Dumateng warung ini sebulan warung kesami ing satu Ramadan musibun wadang calon disang pemandan kekali ingkang berbagi Mas Galih Alfian Pratama dengan Mbak Ayu Widi Yuwana panjenengan kekali badhe bangun rumah tangga menika Rasul panjenengan awali dan diucapkan bahwa ibadah fiha bismillahi majriha wa mursalina rabbil ghafurrahim. Maksudipun panjenengan badhe bangun rumah tangga menika Rasul panjenengan dipun awali dan disebut asma dalam Allah Subhanahu wa taala dan dipun akhiri kan disebut asma dalam Allah Subhanahu wa taala bagi Allah menikah maha welas dan asih. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a bainakum fil khair. Aqulu qawli hadza fastaghfirullaha alladzi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Mau saya diucapkan itu lalu bagi kami tansah berpangabutan pada masyarakat Allah Subhanahu wa taala di menikahkan maus istighfar kelangsungan maus syahadat sesarangan semua Allah dirakan. Astaghfirullahaladzim.
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selanjutnya teman-teman sekali kalian doain moga sabda ijab subhanallah itu awalkan niat tulis dengan saran-saran dan gerakan kula monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kula niat nindakaken ibadah nikah karena mundi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lan derek sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lillahi ta'ala. Dumateng para pisulan para sami ing satu Ramadan dengan bocoraken kanthi jabul bali dipunawiti Rasul panjen sami midhangetaken lan nyudahaken sedherek mugi-mugi ijab samangke saged lancar lan kanthi ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan dumateng Mbak Ayu iki jana proses selami jadi melaksanakan panjenengan maos istighfar nyuwun kalian Allah mugi-mugi mas sekali alfian pertama samangke dados karo panjenengan salami lamin nurut di dunya akhiratipun. Lalu batang yang sebelum mas sekali merawat dari Mbak Ayu Bapak Ibu sami jabungli prosedur maos istighfar kinjul lan Allah mugi-mugi putra-putra panjenengan kalian samangke saged dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirat. Mugi-mugi doa saking tiyang sepuh saking keluarga dipatami dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten monggo saged dipunawiti mas sekali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada saudara kali alfian pertama, Zahizuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin wa tasrikin bi ihsan. Kepada saudara kali alfian pertama, atas perintah dari Bapak Zulhana Istanto sebagai wali yang walinya sudah diserahkan kepada saya. Oleh karena saya menikahkan dan menjodohkan anak perempuannya yang bernama Mbak Ayu Widi Juwana dengan Anda sendiri, Mas Kali Alfian pertama dengan mas kawin uang 17 juta rupiah sudah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya hari ini Juwana binti Bapak Juwana Istanto untuk diri saya sendiri. Dari Alfian pertama di Bapak Musaudi dan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakiran hamdan na'imin hamdan yuafi ni'ama wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ali bainahuma kama 'alaqta baina sayyidina Adam wa sayyidina Hawa wa ali bainahuma kama 'alaqta baina sayyidina Yusuf wa sayyidina Zulaikha wa ali bainahuma kama 'alaqta baina sayyidina Muhammad wa Khadijah al-Kubra. Allahumma tawil 'umrahuma wa saqi jasadahuma wa nawwir qulubahuma wa wasi' ajzabahuma waj'al bainahuma mawaddah wa rahmah warzuqhuma dhurriyyatan thayyibah waj'al hayatahuma ziyadatan fi kulli khair innaka 'ala ma tasha'u qadir wa bil ijabati jadir wa ilaika nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin Rabbi habli minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal
المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, Rabu 25 Maret 2026, saya, Gali Alfian Pratama, berjanji dengan bersungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Hayu Iwana binti Bapak Yohanes Anto dengan baik menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sidor talik sebagai berikut. Apabila saya 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. Atau 4. Membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Suami Gali Alfian Pratama. Khidmatan Bapak Bismu dan Bapak Bismu satu kehormatan dengan membocorkan nikah antara sepuluh bersama Bapak Ibu dan Ibu Pulau yang beri atas nama petugas sekitar kecamatan Bayi dan Bobili kata perintah ke Pulau Matur Pulau Nuna Komisi Samudra Bahasa dan bagi teman-teman kekali sama kisah atas keluarga yang bisa tidak mawadah warahmatullahi wal akhirat tasantibun bari iman takwa untuk masuk dalam Allah Subhanahu wa taala tubuh di akhir hayatipun dan mugi-mugi teladan kekali samangke enggal-enggal kalian Allah tansah dipun paringi putra-putra keturunan kesulitan saleh Allahumma amin. Anak sadaripun bocarakan kita cekapi semoga kita tansah menjalankan syukur kita wonten masuk dalam Allah Subhanahu wa taala lo diraikan seserangan kali dipun tutupkan.
antara bukit dan sawah hijau terhampar, Bayat berdiri penuh cerita yang mengalir. Angin lembut menyapa pagi yang cerah, membangunkan harapan di setiap langkah. Desa-desa tersenyum ramah, jejak budaya hidup indah. Bayat, oh Bayat, negeri yang menenangkan, tempat hati pulang meski jauh berjalan. Dari gerabah yang di tempat tangan perkasa, hingga seni tradisi yang tetap terjaga. Bayat Klaten tercinta, selalu hidup di jiwa. Pasar pagi, tawa warga saling menyapa, guyub rukun jadi warisan dari leluhur. Gunung-gunung tampak memanggil dari jauh, menjadi saksi tiap kisah yang tumbuh. Budaya masih terus terawat di bumi Bayat yang bersahabat. Bayat, oh Bayat, negeri yang menenangkan, tempat hati pulang meski jauh berjalan. Dari gerabah yang di tempat tangan perkasa, hingga seni tradisi yang tetap terjaga. Bayat Klaten tercinta, selalu hidup di jiwa. Di setiap jalan ada doa dan harapan, di setiap langkah ada cinta yang bertahan. Bayat mengajarkan arti sederhana tentang hidup, syukur dan bahagia. Bayat selamanya, cerita indah dalam hati kita. Di antara bukit dan sawah hijau terhampar, Bayat berdiri penuh cerita yang mengalir. Angin lembut menyapa pagi yang cerah, membangunkan harapan di setiap langkah. Desa-desa tersenyum ramah, jejak budaya hidup indah. Bayat, oh Bayat, negeri yang menenangkan, tempat hati pulang meski jauh berjalan. Dari gerabah yang di tempat tangan
pasar pagi tawa warga saling menyapa, guyub rukun jadi warisan dari leluhur. Gunung-gunung tampak memanggil dari jauh. Popo Yuwono Istanto sekalian garwa sinengguyung dening kutrah among rawuh kagung lan pawestri kasuwun sawiga gati rumanting sedya magubanam beni rawuhing kadang pisan biniji wondene Barayogung kadang pisan sutresna mijil saking Ndungkalan Candirejo Ngawen Klaten. Bapak Muhammad Solikin Sarimbit Ibu Sulastri sak Barayogung nedya kepareng pinarak rawuh. Inggih menika rumantining sedya dening Bapak miwah Ibu Yuwono Istanto miwah kadang among rawuh. Sasampunipun samapta gati rumanting sedya kinarya suka sungkur madhateng rawuhing kadang pisan piniji. Kinarya suka sungkur madhateng rawuhing kadang pisan piniji. Dening kadang pengrawit Juru Wirama. Kadang pengrawit Juru Wirama kasuwun suka sumpangayu bagya rawuhing kadang pisan sutresna kanthi ungeling lancaran kebugiru belok barang lancaran kebugiru belok barang semoga
dengan tiga sagung tamu sinadahan parayugung kadang pisan piniji Bapak miwah Ibu Muhammad Solikin Sarimbit Ibu Sulastri wingking saking padukuhan Dungkalan Candi Rejo Ngawen Klaten Wondene jumeneng kinarya pandheganing kadang pisan piniji jumeneng kinarya Duta Palakrama winengku sedya dening ngarsa panjenengan Bapak Haryanto Wondene samangke Bapak dalah Ibu Yuwono Estanto sineguyung dening Putrah Among rawuh kagung lan pawestri wis sawega sigra jawat konco ing pangangkah suka mangayu bagya dhateng rawuhing kadang pisan piniji kasuwun pinarak satata lenggah partika Bapa miwah Ibu ingkang amengku ganti ngaturaken wilujeng enjang wilujeng rawuh pinarak satata lenggah partika wonten madyaning panti piniji
Jengandika sagung tamu sinedahan sasampunipun barayogung kadang pisan piniji wis keparing pinarak satutu lenggah mardika. Jumbuh kaliyan rancanganing tata cara Bapa Mewah Ibu Yuwono Istamto Sarimbit Ibu Dwi Astuti kang nedya keparing anggelar sasana pasamuan jumbuh kaliyan rancanganing adicara kinarya suka cecawis saderengipun upacara pasamuan pahargyan kawiwitan ing ngarsa jengandika sami tumunten badhe kasugata gumlaring campur sari kang samapta ninggih ragil jaya mijil saking balak cawas Klaten bersinar inggih menika kinarya suka nyramtu lampahing adicara kunjuk dhateng para kadang-kadang Guru Ragil Jaya kasuwun ngrengga swasana kanthi larasing gending kinarya suka mangayu bagya dhateng rawuhing kadang pisan piniji inggih menika kunjuk dhateng para kadang-kadang kasuwun sawega gati ing ngarsa jengandika sagung tamu sinedahan sumangga wilujeng lelenggahan mewah wilujeng hamriksane. Niki katur kunju sekolah yang perantus kehormatan lumantar Agil Jaya kamapan miking sakelaladan balak cawas awakon Klaten Bersinar kat berparsani dan Mas Irul keperangatur panglipur lan suka parsuka jawe dalasan hajajal narasipun HS Rental Audio Pororo. Disebut apale Agil Jaya swana biantara atur panglipur lan suka parsuka. Hajajal narasipun HS Rental Audio Pororo menapa dene visual syuting juga kreatif. Senatian mong tansah hanggadang
Audio Pururu Sineguyung Ugi Yoga Kreatif Visual Syuting Sumpah prasaja tiyang dengati Kagum tresna ning sliramu ngayu ora eling tinalan watu ngati ora bisa ilang saya suwe saya ora karuan senadyan mung tansah angadak aku samar yen sliramu ra kelingan ngayu anti-anti supicur semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku arep pranyuga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen turun nyandeng sliramu ukurane tresno kudu padha nangane lengi ting asmara ukurane tresno kudu padha nangane lengi ting asmara jika terkejut sekolah gafan atas kehormatan Doni Dawu saya panjenengan punika ingkang pangugati nggih panjenenganipun Popo Winarno dipun aturi caos berkah setunggal ditembangkan katukunjuk sekolah gafan atas kehormatan katukunjuk para amok rawuh ugi sedaya warga Jotangan lumantar Agil Jaya ingkang papan inggih saking laladan Balak Jawas mongkon Klaten Persindang kanthi perparsan Den Mas Irul ugi sinengguyung HS Rental Audio Pururu menapa dene Yoga Kreatif Visual Syuting Live Streaming. Bareng atur panglipur, monggo Pak Winarno. Matur nuwun dhumateng Bapak Pambiyawara MC ini pun matur nuwun sanget. Katur dhumateng Bapak Yohana pamurutipun panjenengan kula sebadani niki Kidung Wahyu Kolosibo Mas. Derek mangap ngayu bagya nggih Om Yohana. Mugi lancar sedanipun pawestri putra putrinipun dados ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wilujeng rawuh karo saking tamu. Rumaksa ingsun lagu nistaya wara kelawan megang hawa kang tur angkara
senajan setan gentayangan tansah gawe rupita hingga pupusing jaman ingsun nyirep geni bisa murka meperhardaning ponco saben ules sing netra sinambaran sing kawelasan ingkang paring kamoyan Sang Hyang Jati Pangeran sampun saos berkah katur kunju suku lengkah menantus kehormatan 9 atur panglipur lan saka parsuka Allah mantar Agil Jaya ingkang papan bikin saking lalatan balak Jawas awengkon Klaten bersinar katur parsanipun Mas Irul keparang atur panglipur lan saka parsuka jawet dalasan anjajal linarasipun HS Rental Audio Pororo menapa dene juga kreatif. Bapak Ibu Pansagung para tamu, wanci sakmenika sampun nedahaken tabuh 9 langkung 26 menit. Tabuh 9 langkung 26 menit. Jumbuh kalian serat sedahan ingkang lumaris. Kumelaring toto coro kedah lumaris sak sampunipun wanci tumapak tabuh 9 enjang. Ingkang mriku dening paraga piniji. Kasuwun sawega gati nyabektaken lumantining upacara. Wonten samangke tata cara pahargyan ingkang kagelar yekti dening Bapak Yuwono Istamto Sarimbit Ibu Dwi Astuti. Wingking saking padukuhan Jutangan Desa Jutangan Bayat Klaten bersinar tumunten kawiwitan.
Bismillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wilujeng lan tentrem rahayu. Mugi tansah kajiwa kasarira jingandika sagung tamu minulya. Linambaran trapsila ing budi anuraga ing waradaya. Mugi sih wilasa pepayunging Gusti kang ngakarya loka. Tetep tumedhak ing kita sedaya babar katentreman kawilujengan wiwit sakmenika ngantos salami-lami wekasan lestari sagung dumadi. Kula nuwun maradada awit saking panyuwunipun Bapa Yuwono Estamto Sarimbit Ibu Dwi Astuti titiwanci kalenggan samanggi nedya gelar pasamuan prasaja lebet dhaupipun anak pawestri ingkang asesilih Roro Ayu Hayu Widi Yuwono SP MSI ingkang sampun kaleksanan ngadani japani kasuci kaliyan jejaka tumaruna kekasih Bagus Galih Alfian Pratama SAK putra panjalu saking Bobo Muhammad Solikim dalah Ibu Sulastri pidalem saking Dongkalan Candirejo Ngawen Klaten bersinar. Saderengipun lampahing tata cara kawiwitan keparing samangki badhe kula andharaken tata uruting upacara pasamuan. Wondene rancanganing tata cara kapisan pambuka miwah Purwaka kalajengaken sowaning putra temanten wanita. Tumunten tumapak gatra wacana piranganing kang angka kalih. Wiyosing pangandikan serah panompo srana upakarti palakrami sinebat sih walimah paranata. Pangandikan pasrah kasarira dening ngarsa panjenengan Bapa Haryanto wontene panampining pangandikan dening ngarsa panjenengan Bapa Anwar Sugiyarto. Tumunten tumapak tata cara ingkang angka 3 lumadining tata cara dhaup lan panggihing putra temanten Sarimbit. Tumunten paosan kemawah yu ilahi lumaris ing ngarsa jingandika sami. Peranganing tata cara ingkang angka 50 atur sapolo dapur pangayu bagya saking godrah kula wangsa ingkang ambandul krama kunjuk dhateng lenggah jingandika wondene kang keparing amedhar pangandika kinarya sulih atur ingkang ambandul krama kasarira dening ngarsa panjenengan Bapa Sumarno Kepala Desa Njodangan. Tumunten gatra wacana candhaipun tausiah wali matul urus kalajengaken doa lan panyuwunan. Dene titiwanci kalenggan samangki kunjuk ing ngarsa panjenengan Ustadz Al-Mukarram Bapa Haji Sunarso. Wonten kang wekasan panutup miwah paripurna. Ing ngarsa jingandika sagung tamu sinedhane ingkang pinamtu pakurmatan. Wanci sampun dumugi. Wahyaning mangsa kala wis tumiba. Daya samangki gumlaring upacara pasamuan prasaja titiwanci punika tumunten kawiwitan. Kinarya suka narboga wiwaraning sasana suka. Sumangga sareng-sareng kula dherekaken sawetawis manengku puja muhung mahasing ngasepi ing pangangkah sigra muncat krekating niat mangaras pepadaning sang purbaning rat. Mugi lumadining upacara wiwitan ngantos dumugi pungkasan hanggung ing ngayoman barokahing pangeran kang maha wikan. Sasampunipun pambuka miwah Purwaka kula pratelakaken
Kinarya suka anggelak wanci daya-daya tumapak sawaning putra temanten putri. Sawaning putra temanten putri kang nedya kabaya rampa wijil saking madyaning tepas wangi. Satata pinarak enggah wonten madyaning dampari nenggo. Para paraga kasuwun samapta gati sawega diri. Samangke putra temanten pawestri ringgih Rara Ayu Hayu Widiyuwana. Kawis dingawus pradandan datan kuciwa mancorong prabane denya lumampah samarga marga amung tansah amuja muji sesanti murih mulyaning gesang. Saranane wong yen luhur petah lopo kurang guling kinarya pambukaning pamnyandra jebata semaning Gusti Sang Parabaning Rat Serullah Datullah Sifatullah lan wujudullah kawis tinggal asri kalamun to kawuryan madyaning tepas wangi ya sasana busana mustikaning paiwagan inggih putra temanten wanita sinambating wangi Rara Ayu Hayu Widiyuwana SP MSI mijil saking madyaning tepas wangi wis marabot busana datan kuciwa angagem tetungguling ageman kawis tingalabya mampyara busanane wekasan maweh Prabawa rep tidhem permanem Tanana sabawaning walang alisik gegodhongan tanana bak samirana datan lumampah kang kapiyarsa mung lamat swaraning pradonga munya angrangin ambabar ngeling ladrang samti mulya laras pelok pathet 5 kawis tinggal laju denya lumaksana mustikaning paiwagan wis dungkap bungyan kang sedya nenggih sasana dampar palangka rekna
nulya dening pamanging putra temanten wanita daya-daya tinacaranan pinarak lenggah satata sasuwuk ingkung so sasireping gending sigra maris gumlaring tata cara kang wis rumanti lenglunging kadung malengkung Jelangeniro sayangan Arapati lampah iro alon kinarebek pedaya yaranan nira solah ira wingit lirahap sari sang putri sari lerwidodari nurun ing sasampunipun mustikaning paibahan wis satata lenggah wonten madyaning panti pineji pambyawara tumunten nglajengaken rancanganing tata cara dengge wiyos sing pangandikaken pasrahing syarat sarana satataning salagirabi tining parayogung kadang pisan pineji nengge Bapa Muhammad Solikin Sarimbit Garawa kasuwun sawega gadi rumanting sedya kunjuk ing ngarsa panjenengan Bapa Haryanto wekdal saha sasana katur sak cekapipun rumantining sedya sigara tumabak slepek metaraman semoga
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pilih sepuh ingkang tansah sineset sarining kawruh, dalah saking para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Saha kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Yuwono Istanto dalah Ibu Dwi Astuti ingkang winantu saking pakurmatan. Kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama pinarengna kula anggempil kamardikan panjenengan sedaya. Nggih awuratipun nuhoni panyuwunipun saking panipun Bapak Muhammad Solikin sekalian Ibu Sulastri kinenah ngaturaken menggah wosing gati lekasing sedya ingkang luhur wonten ing rikalenggan siang menika. Ananging saderengipun kawula aturaken langkung rumiyin sumangga kita sareng-sareng tansah manengku puja ngaturaken puja syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat gumlaring alam agejang wonten ing madyaning bebrayan kang agung menika ingkang tansah linambaran tulusing pangesti mugi pamoring kanugrahan wahyuning katentreman tansah manjing sumanding kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waratin saking dumadi. Saha salam serta sholawat mugi katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kula lan panjenengan sedaya saestu dados pendherekipun ingkang tansah satuhu ingkang saged nindakaken sedaya sunah-sunahipun ing akhiripun samangke insyaallah angsal safangatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Kunjuk dumateng panipun Bapak Yuwono Istanto sekalian Ibu Dwi Astuti. Saderengipun panipun Bapak Muhammad Solikin nyuwun pangapunten amargi mboten saged ngaturaken putranipun piyambak namung lumantar kawula namung ngaturaken salam taklim mugi katur dhateng panipun Bapak Yuwono Istanto sekalian Ibu kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sanget pamujinipun sageta handayani anggenipun hamengku karya amiwaha putra putrinipun tetepa winengku ing suka basuki. Wondene atur ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Muhammad Solikin sekalian Ibu ngaturaken putra temanten kakung pun sesilih Bagus Galih Alfian Pratama SAK minangka putra jalu saking panjenenganipun Bapak Solikin kalian Ibu Sulastri keparenga nampi kanthi sukarenaning penggalih lan keparenga misuda kawiwaha miturut catataning wonten ing daerah mriki. Alhamdulillah kala wau sampun kawisuda kaijabaken
kirang langkung tabuh setengah 8 wonten ing juntangan menika kanthi wilujeng lir ing sambikala. Awit saking kepanipun Bapak Muhammad Solikin sekalian, nyuwun dumateng panipun Bapak Yuwono Istanto sekalian Ibu, sanadyan Mas Piyan kok sampun dewasa keparenga mulang wuluk nggula wentah ingkang sak sae-saenipun supadosa samangke anggenipun gebyur wonten ing madyaning bebrayan kang agung tansah manggya beja mulya kang sinedya rahayu ingkang tinuju basuki ingkang kaesti tuwin gagah tur cinangkah ing akhiripun samangke insyaallah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wondene atur ingkang angka 3. Panjenenganipun Bapak Muhammad Solikin sekalian Ibu ngaturaken menggah syarat sarana minangka kangge jangkepe tata cara salai rabi menika wonten redana, wonten buga, wonten busana lan sak piturutipun nyuwun pangapunten boten kawula sebutaken setunggal mbaka setunggal. Keparengan nampi kanthi syukuran ing penggalih lan supados saged manfaati dhateng panipun Bapak Yuwono Istanto sak keluarga. Wondene atur ingkang selajengipun ing mbok pilih sak sampunipun putra temanten kekalih sampun kawisuda, sampun kawiwaha wonten ing kalenggan siang menika saking keparingipun Bapak Muhammad Solikin sekalian Ibu nyuwun dumateng panipun Bapak Yuwono Istanto supadosa sak mangke dinten Kamis putra temanten kekalih kepareng dipun larapaken wonten ing dalemipun Bapak Solikin sekalian Ibu saperlu badhe kawiwaha saha katepangaken kalian sanak kadang saha tangga tepalih ingkang mapan wonten ing gedung Graha Sri Kandi Jalan Klaten Karanganom Kabulan Kadirjo Karanganom Klaten. Wontene atur ingkang salajengipun ing mbok pilih sak sampunipun sak paripurnaning adicara parjian prasaja wonten ing siang menika sak mangke sampun paripurna kula sak rombongan badhe nyuwun pamit wangsul dhateng ing Dungkelan Candirejo saha nyuwun tambahing doa lan pangestu mugi lampah kula sak rombongan tansah manggi rahayu wilujeng lir ing sambikala. Minangka puputing atur ing mbok bilih anggen kula ngaturaken menggah wosing gatil kasing sedya wonten ing rikalenggan siang menika saestu wonten kirange basa wonten gonyak ganyu ing wicara saha kirange subasita saestu kula lancah mbedol lumunturing sih samudra pangaksami. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumunten tumampa waluyan panampining pangandikan ing ngarsa panjenengan Bapa dalah Ibu Yuwono Istanto kasuwun pinaraan nyumbul sawurinipun rahayuning sedya dening ngarsa panjenengan Bapa Anwar Sugiarto wekdal sasana katur sak cekapipun sigra tinampi slebek ngayujan